Hey Mar, oke. Royo wis tuku klambi rong? Nyo siap kok. Kape wis siap. Ojo klare spend ini. Kape jek, kape spend ini aku spend bolong. Wi, ora tuku mung gajeke. Kape tuku ban jek dhewe. Jek dhewe. Wes pinter njawen. Kemecuk kowe dul mercon ya. Ora meriem-meriem. Ya ngomongi kape. Mercon apa barang? Bayu. Bocah-bocah ngomong tuku mercon nang ndi nang karo Omar. Wes itu kape-kape kok Omar mainnya ini wong ngomong mercon akeh. Album kira laku to, album kira laku kene lo mercon to. Album kira laku. Wong ngomong mercon, ngerti mercon itu meriem. Mercon main eneng wong ngedol ngarep omah ki mang. Tapi itu nyos ngedol lah. Nang ngarep omahmu lah. Batuk lah. Nyama ini meriam men. Meriam macam-macam meriam men. Hati-hati ke mar nak ngandani. Men ke ketangkep Pak Royo. Pirang-pirang wis tani podo pecak meletup mercon. Oh, nyorak main. Yo. Oh, ora Cino dia nek kena naik anu kan ya, kena tangan yo. Cino men gantung. Gantung diri. Wong kowe kita kena ngomong ini Melayu Jawa ha, serupa serupa main ora kelungu Cino karo keling. Orang Cina bakal mercon ngura antu. Wong Melayu bakal mercon koyo antu. Ya kita ngene petel-petel. Wadamar pun mutul mercon. Tangan-tangan di mercon piro? Mar, piro? Arep mercon opo? Ngomong wae. Ngomong wae. Janji, lekas mercon opo? Aku anu lah sing sudur, sudur tuh. Kaya sing pumnya, pum, pum. Pum ku tangane mletu kuwi gaya ku. Alah nggo niti dawuh lah kana sak rumah ke kuwi jelas ni. Kene gaji cilik yo. Oh bakal meriam to. Kali ra urip to. Didelok to. Kali kok nyulep pum kebakar. Eh iki biasa lah. Biasa terjadi. Tapi Omar blup jagol te kebakar. Iya Pak. Jagol men tak tutup di sini. Kena jaga.